Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Adina Maya Nuraini saking kelas 11 3 gadah presensi nomor gangsal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, para keluarga, temanten ingkang bahagia, sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat lan rahmat sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten papan sakmenika lan dinten niki kanthi sehat ya. Kalian sumangga ugi kita aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita makempal wonten papan menika kangge sareng mirsani adicara temu mantenipun Adina Maya Nuraini, putri saking Bapak Narendra kalian Muhammad Aprilizer, putra saking Bapak Glenn Gobel. Saderengipun kula dados pranata adicara wonten dinten niki badhe ngaturaken rantamaning adicara sakmenika. Inggih menika kang kaping setunggal yaiku pambuka. Kang kaping kalih inggih menika panggih temanten. Kang kaping 3 inggih menika gantalan. Kang kaping sekawan inggih menika ngidak igen. Kang kaping gangsal inggih menika ngumbah suku. Kang kaping 6 inggih menika sinduran. Kang kaping 7 inggih menika dulangan lan ngunjuk tirta. Kang kaping 8 inggih menika kacar kucur. Kang kaping 9 inggih menika bobot timbang. Kang kaping 11 inggih menika sungkeman. Lan adicara pungkasan inggih menika panutup. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara kaping pisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipunbuka sesarengan maos Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara samangke saged lancar. Amin. Salajengipun adicara kaping kalih panggih temanten. Sakmenika temanten putri micil saking papan anggene busanani awak kangge kepanggih temanten kakung. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika gantalan. Mance adicara kaping sekawan inggih menika ngidak igen. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika ngumbah suku temanten kakung ingkang dipuntindakaken déning temanten putri. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika sinduran. Lajeng dhateng adicara kaping 7 dulangan lan ngunjuk tirta ingkang dipuntindakaken temanten putri kaliyan temanten kakung. Adicara ingkang kaping 8 inggih menika kacar kucur ingkang gadhahi makna menawi temanten kakung gadah kewajiban nafkahi keluarga. Lajeng mance adicara kaping 9 inggih menika bobot timbang. Salajengipun inggih menika
adicara sungkeman temanten kakung kalian temanten putri dumateng bapak kalian ibu. Para rawuh lan keluarga temanten ingkang bahagia. Saking pangestu panjenengan sedaya, adicara panggih temanten dinten niki saged rampung nganti lancar. Kula aturaken matur nuwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun kula dados pranata adicara ngaturaken pangapunten ingkang kathah. Menawi kula wonten kalepatan lan ugi babagan ingkang kirang trep dumateng panjenengan sedaya, cekap semanten antur kula mugi-mugi Mbak Ardina Maya kalian Mas Aprilizar saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.